Ririku Bali. Titi Yoni Kondo Yoni Risanya Purnomo Sasi Kilar-kilar sumedi tengahing latar milang ono lintang timo sepi semono mijil saking dalem karang kaburutan lenggah onong tengah ngoro rombo amrisani tumuleh kanan kelawan kiring keng putra yekti datan wenten kaeksi pungun-pungun tiasiro iku warnaniro Kiai Semar Badranaya yo Kiai Bojogati Nayantaka margo ewuh yo iku Sanghyang Ismaya Kalamunto Winoto Asmanyo Kilurah Semar Badranaya yekti onot werdini nanging luar tanpa mekasan ing kono arsani bali marang para putra-putra ingkang wis samya singidan anggar ditoto ing kabuka wijil kanthi anggana raras Kiai Semar Badranaya Bongso bangga. Sekarang aku metu jedul terus.
Ki Buaranggono nyekar pucung wae kok nyebut jeneng aku. Iki wangune dheweke kepencut karati genah. Mesti arep njaluk pegat sing lanang. Sing perlu melu karo Semar. Bukti nyatane anggere aku metu jebul tembang pucung mesti Semar, mongko suaranya diamet-amet. Semari iku pamomong cara Kurawa. Ya syukur tegesan iki sik rada melek ngono. Bukti nyate dialem bono. Nek kok ngene iki malah kedu ngrasa gareng petruk wae. Aku karo Maranggono tok wae. Seneng atiku. Genah yen kepengin kuncungku gitu. Mulane kok karo sing lanang kok rame wae. Wong tuwa. Kaya sak aku ki ora mikirke babagan iki. Ming kanggo hiburan kanggo geguyon. Ning ora bakal kok ndubanjur temenanan awit. Aku wis wong tuwa, dasar aku duwe kewajiban momong wijiratu. Ono ngendi anakku sih? Letro. Kitule nolo gareng petruk lan Bagong kok dadi padha minggat ora teko-teko mrene. Anggrem ni bapak ne rawuh. Malah padha pating klesep entas padha gumer-gumer ana kene mak klakep kaya kepidak orang-orang. Orang-orang kepidak. Anakku ngger nolo gareng. Bagong Petro kantong buleng. Muni bolong karo gareng malah karo buleng. Iki upama tak bengoki tak kira ora bakal kelakone adat sing wis apa minggat tak pos ngider doe. Janji krungu tembang aku, krungu gending aku. Dheweke terus padha bali cengkela aku tak nembang ora ketan ming rong podo telung podo barang miring barang moloyo kuwi jare patokane Semar metu iki perlu aku nyekeli patokan. Adoyono tak nembang Woro kene didawake ngene wangun. Aduh yono tak nembang iki maning aduh yono. Panjenengane swara kene iki nek dawa apik. Dadi ateges lambe iki bisa ana larasane tur dasar iso mentul. Aduh yono tak nembang sekar griya pangeret pindha widyangan. Gagas-gagas pancen ibu-ibu Waranggono iki pinter-pinter. Aku nembang ten krana cangkriman kok terus dadi becek iki. Sekar griya pangert
Sindo Widangan Sunandri betek nen bubutek ane. Adoyono tak nembang o semut seto. Pasemonde wong nang jauh. Wah, iyan penak biar. Layap-layap duning siro katon netro. Walik iki. Walik. Lah wong ku walik tembung. Tembung dan yang dhuwur tak kakek ngisor. Dadi malah prakaru-karuan. Ukara kena diwolak-walik malah elek. Adoyono tak nembang o garu rikmo karena pengen nek dijak tembangan apik yen gendeng kudune ya luwih becik emban ngarep gendong buri loro-loro Surakarta. Wah. Wah, benak. Wah, jay. Wah.
kabeh awakmu iki. Lah aku joget luar biasa. Iya. Kate-kate ming karek joget. Sing ragati wis ana kok. Angger pas nggon goblok dan wah ping gresuk kae. Neng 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 neng. Nong neng nong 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 wah jan penak tenan aneh sak panjure awakku kesel kabeh iki nek ora ngombe ndok sikilku do kecu-kecu iki anggo joget e anjoget ping telu ngono apa ora remuk awakku anakku nolo garing kok ora rene-rene. Wah, cilokoi, tanduraku madet kabeh. Hah? Tanduran madet kabeh nggo gawe sirik kiyaine Semar. Lah wong itu wae kaya nglubuk-nglubuk ngono lho. Kowe padak kiwak nglubuk-nglubuk. Kedak-kedak arep ngumpulke anak tak kandhai tak rewangi jugitan. Ngendhing apa kok mau tak mutungke banggal pirang-pirang. Loro-loro reng. Oh, loro-loro reng. Reng iki kowe kuwi ngono. Oh, loro-loro reng iki aku. Nah, ra ngono. Ayo semenengke loro-loro koma reng ngono, ra kok loro-loro reng. Aku seneng, Pak. Suarane gamelan apik iki mau. Jian ketok kompak. Dasar sing ngendang karo aku pancen intim. Ndang gendung-gendung. Duh, wes. Bolong sarunge kungku anggere. Tak undang. Kalau kendang apa ya, Mas? Digesut kae, Gun. Sik, ngono kae. Asih, Mak. Ngono kuwi. Gun bom dipepek. Ngono. Tak undang. Anak kendang kok suarane plak kuwi keplak ngarep mburi. Plak. Ya ini kene ngrupaka tembung kok le werna. Coba tole kowe saiki gendinga sing apik nggo nglipur penggalihe pun Rama. Sian kaya seni ketoprak. Nuwun ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Coba tole kowe saiki gendinga sing apik nggo nglipur penggali pun Rama. Yang kaya seni ketoprak. Nuwun ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Parang ingkang putra lajeng amiwiti gending mengkono tak parengake marata tole enggal gage mangkato. Gendingane pelok napa slendro, Pak? Tintingno pelok barang. Nggih. Pelok barang kula cacih gending sing kelandeng dewi kepenak. Wah, apa le? Sinom Parijata. Weh lah, seneng aku kuwi. Coba. Dicoba dhisik. Saya nyoba niku ya terus tibake sagungan sisan tadi men. Sesuk nek pancen apik yur dikersakake, ditimbali dawi kleningan ngono. Coba saiki. Di aturi sinom pari kenyo pari jodoh kok pari kenyo orang ayo kem soni gitu taning prabu kok tiba wong nata kok coba nata. Lah kok dadi kanata kok dadi dutan. Tembang iki dutane nata ngono ora kok dutane Prabu. Tami.
penak tenan. Wah. Wah, ketawang sinom pari jopo. Mbak, wah. Gonge kok gluduk. Mongko gandul. Ni no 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 to. Nang mamatul. Ini kayak kabatan sih, mengwatan. Orang yang jadi rumah kok matul. Kau neng rungoke, rungoke rasa nembang di, nembang di. Kau tahu peneri kok rewel. Gerongane iso turut. Teges iki swara kur. Sing siji slendro sing siji pelok. Ayo ora umum gerongan kok. Sing siji slendro sing siji pelok ora. Ning kepenak kok swarane. Kepenak. Cara manuke kung. Nah iya. Iki gerungan sing ngono piye sian iki suara arum kok mau ora dadekke penggerong lan kudune ku japuane kudune penggerong lah kok dadi ora sing ngendi mas ngono piye. Awang kira karo nangis. Ali nagih ra oleh-oleh. Kira karo nagih utang. Iki mau sing senggan. Iya iya. Disabet ke gleyam gleyam gregetake
ngono aja ngono. Kok slendro. Kepine kok ijo. Padune ngoso ngono aja ngono. Bayem buyam bayem. Diunting medina patur bojone ora duduk ning gawe wangsalan diunting kok patur bojone ngono. Aku tali nyuara. Tapi nale, bayem. Bangunnya kau nyatet ke, kata apa ke? Oh no, ojengun wong senggaan ya darani ro nangis. Petruk nanti Petruk? Kaya apa Petruk rene kan? Wah Kang gareng kan dari karupiah ini rumah sakok le setel. Irunge mak telosor. Bian-biane kepiye ngono kok. Irung kok dewe-dewe. Sing kono dawa sing kene bundel. Iki ndelik. Wis. Aja nyondro irung. Aku biyen dek cilik-cilikane nek mergo keblegan pakel. Aneh aku nek dong ora dong wetengku cilik. Didelok kadi mburi bodi lho. Aya. Tenan, ora ana sing alam bono muni elek. Katimburi ketok pawak aneh wong tur gagah. Aya, ini coba anggar katimiringan. Anu sih satu kono irung sing jelas brengos. Men, ketok merentol kono papi. Gue kita reko-reko wae pak ora. Yo ana kocong katane kae katrepe. Ya ini Semar ku. Nek omonge waton wong tuwa ora ngerti pengalaman. Aku ngerokok ketok ganteng ngono lho. Aku nek dinggone kuwi apa ora laku-laku sentelik-sentelik. Ane ngomong wis kuwi ora wangun kok ya kowe iki ora. Anu, Tole, kowe ngendika sing apik le? Nggih, Pak. Gareng mos gending alus. Sinom Parijoto. Aku loro-loro. Oh, nggih. Genten kowe gending sing kira-kira seneng to aku. Sing gumyak nggih mangke kula tak gending. Sing gagah nopo sing alus. Wah, kewan iki anggar kowe nari ngono kuwi. Aku alus mau pelok nek no, piyane Semar mas grunjal-grunjal gendingane. Asale genten kowe nek dolanan ya upama gagah ning sing alus kepiye sapa ora? Mangke kula stasi gending sing kepenak ya. Nong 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 nong. Eleng-eleng ya kan? Eleng aku lo eleng. Gong dodoy nggih. Thank you.
Saiki iki ngapa ya? Wong iki iki wis digendengke ala-ala ose, wah panjen sing bunang menyalahi hukum kok. Kene agar ala-ala ose kok andang nung ala. Ada dene njuk kagol iki ya. Ayo kenanti. Nalika nikaula. Nyuwara kok delulet. Karang pilek. Lah mobil iki ora leren-leren. Kok datang nganggo mandek ta? Ora ketan mung sepodo kek idulanan dendang kasmaran. Bagus. Nanu nanu nanu. Dilirik ora rumangsa ngono. Ngono. Lirik ra rumah. Yo sing dilirik panti asa ngono, tak kampleng mah kowe engko. Laru bapakne kok suwiyah-wiyah kok ngono. Apik tenan iki mau ta? Nggih, kan. Kuwi nek dienggo gawe dolanan kepenak banget. Ah iya, kae nek nggo dolanan kok. Dari mana dia tanya tu cinta? Yo terus ya bi. Dari sawah turun ke hati. Dari mana dia tanya lintah? Le ngomong gimana dibulak balik. Dari mata turun ke kali. Nani nani nang. Ono seko mata kok turun nang kali gak ya. Pawitan mata ora urus. Lurik panti iso. Oleh ngandan. Anjur tibake eling-eling ladrang. Nenen tur ah iki palae mengko wah jane tak tandake nyoh sarone nggo kowe ya aku tak meroke gerong aku Thank you.
dibayar. Mergo kesemrul aku juga tadi nutuk kleru. Wong ora dong kene agek meroke joget apa-apa mah dijajake gudril lak ya ora. Reko-reko gudril-gudril apa? Pak kone rene Bagong. Wah, jane agek seneng-seneng. Nong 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 neng nong nong neng nong neng nong nong neng nong nong neng nong nong neng nong. Gonceng-gonceng kok neng nong nong neng nong nong neng ala ala. Keker. Wah, pemora baru aku gambyong, kong. Gue baru aku gambyong, dua pak mungkin. Kita wong tua kong ini bian deh aku sih perawan. Isin nom, wah, aku nak gambyong deh urung putung tanganku ini. Ayo metu jadul unu gitu. Selarat. Moto pirang-pirang pating trentel. Wong ngono kok umuk. Agek turu penak-penak malah dadi bribeni wong dol teng grubyuk. Saiki genten kowe sing gending, Gong. Biyane Semar Kang Gareng aku wis padha gending dhewe-dhewe. Kowe pelok bem. Pelok bem sing anu apik-apik ya bergadang pelok bah iki apik iki. Berkadang kok tadi kena nggo gamlang ya. Coba. Wong papat juga kabeh soleh aku. Wah, jian. Saya kemringet iki aku. Tenan Bagong dolanane penak iki. Bergadang kaya kena nggo dolanan. Piye, Pak? Wis, apal aku. Yo konco ayu bergadang mumpung dina malam Minggu bayem disabetke. Ayo nganggo tabuhane no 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 ding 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 yo konco ayo bergadang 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 lek-lekan tembunge Jawi dasare wulan purnomo kencar-kencar anyunari
ayo terkadang kembangan lan memuji. No. Ini orang bayam. Orang. Pak Kirona, iso bisa seli bayam kena orang. Orang. Bisa seli bayam orang. Vitamin ngono. Eh, itu lah. Kalau bendaram paring sami to awake dhewe kudu sowan onong ngersane Gusti Musri Naranata Ngamarta. Eh, apa kang padha dipenggalih kumpule para sesembahmu, yae Pak padha disebaya. Eh, wis mambu gandaning Kusuma